الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وعد علينا وأولادنا وذريتنا ونفعنا من بركته في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بعد القراءة، maka ing dalam sawise maca Fatihah, in ata lamun nekani sapa man sholli utawa man biha kelawan qiraah badal ula ing dalem sawise takbir kang kawitan au badaha uta ing dalem sawise ula yajibu mongko wajib alaihi yang atase man utawa musolli apa ayakula yang tong ucap sapa man tsanian ing dalem ambalan kapindo Allahu Akbar ing lafad Allahu Akbar. Tapi takbir pertama maca Fatihah. Ya saiki sing tak terawe sing runtut ae. Meskipun Fatihah niku gak digak sakwise pertama kan ora apa-apa wae. Fatihah baru terus takbir maneh bar Fatihah. Suma yakti mongko nekani sapa man ngangkat tangane hukumnya sunnah takbir hukum wajib. Birokni kelawan rukun al-khomisi kang kaping lima. Wawaw tayo rukni khomis iku as-sholatu dungo. Dunga aki. Sholat itu maknanya kan dungo. Dunga aki alam nabi ngatas kanji nabi. Maksud sholawat maksudnya. Badai yang dalam sa'wese Allahu Akbar. Allahu Akbar sing kepindo ya. Ujuban kelan wajib falaya juzu mongko ora wenang apa takdimuha dhisikake salat ala nabi wala takhiru halan ora ngerekake salat wa aqalluha utawi gedhi-gedhike salat iku ayakula yen to ngucap sapa man Allahumma sholli ala Muhammadin ing lafat Allahumma sholli ala Muhammadin ucap sapa man Allahumma sholli ala Muhammadin ing lafadz Allahumma sholli ala Muhammadin wa malu wa ta'luwe sampurnane salat iku Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila akhiri siwat tasawuti maring akhire siwat uta lafate tasawut dadi ngate innaka hamidum majid. Wis sing paling sempurna. Wa yunda bulan ten sunatake apa doa undungake lil mukminina maring wong mukmin akibah ing dalem sawise salat. Walhamdulillah maca alhamdulillah ya qabla ing dalem sadurunge salat. Sunah. Jadi bar maca selawat sadurunge takbir dunga donga maring wong mukmin. Nggih. Lan disunatne maneh sadurunge mulai selawat muji apa iku maca hamdu alhamdulillah utawa alhamdulillah muji maring Gusti Allah. Wi terletak di takbir sing keloro ya ta. Jadi takbir yang keloro kuwi sing paling apik sadurunge selawat didisi alhamdulillah. Terus sabare selawat digawe tambahi donga maring wong mukmin. Summa ba'da sholati mongko ing dalem sawise maca selawat yajib wajib alai ngatasé man apa ya kula yen to ngucap sapa man salisan ing dalem ambal kaping telu. Ya sing kaping telu muni Allahu Akbar ing lafadz Allah. Kayatilan nekanono sapa man dirupne kan rukun asadisi kang kaping 6 rukune kan 7 wae. Sing nomor 6
wa wa'udai rukni sadis iku doa undungo bi ukhrawiyin kelawan dungo akhirat lil mayiti maring mayit bi khususi kelawan khususa kelawan kekhususani mayit walau akol lama senajan luweh gidik-gidik perkara yutlaku kang den mutlakake apa ma yutlaku kang den mutlakake ala ingatasi ma apa ismu duai jenenge dungo itu dungo yang berhubungan dengan akhirat khususnya kangge mayit meskipun saidik rapopo nahwu Allahumma ufir lahu umpamane lafad Allahumma ufir lahu Allahumma ufir lahu warhamhu watrifu utai bucah cili mayit cili, bucah cili semati ini kawarihi kok liane tifel walaisalan uraono apa Allahumma ja'lu faraton mughniyan Allahumma ja'lu faraton lafad Allahumma ja'lu faraton kan dan caci ini kan ditambah iku iku mughnian nyukupi ani doai saking doa lahu marin tifal inda haji munggui ibnu hajat di anahu krono sak temene Allahumma ja'lu faraton iku doa udoa bila zini kelawan ketetepani ya ta'ayan ulan dadi tertentu apa doa bakda salisati indah musa'wisi takbir kaping teluk wa akmaluhu taluwe sempurnane doa iku doa dungo almasyhuru kang wis kondak dungo almasyhuru kang wis kondak doa kondang niku ya Allahumma fir lahu warhamhu wa afi wa fu anhu ayate lana wedo ya karena nambe wong kok lah warhamha wa afi wa fu anha ayate akeh ya Allahumma fir lahu warhamhu doane mayit. Meskipun boleh biasanya enek ngaji terangan mayite cilik di enek lafadz Allahumma ja'lu faraton marane ya Allah jadikanlah bocah cilik sing mati iki simpenane simpenane wong tuane sebab wong niku lek duwe anak sing cilik mati iku besok dadi penulunge nang akhirat dadi simpenane doa iki lek mayite cah cilik iku diwacanya doa aku itu gak cukup ya tetap kaya Allahumma fir lahu meskipun saya cilik kuwi kan orang cilik orang di dosa orang di kesalahan kok dijaluk ning ngapura gak apa-apa dungane tetap wajibnya kuwi ya orang diganti Allahumma Allahumma ja'lu faraton kuwi aku ya rapal Allahumma ja'lu faraton ya gak tau moco mayite cilik barang ya tetap Allahumma fir lahu karena sing wajib iku nek malah mbok wancane sing kuwi Allahumma ja'lu faraton sak teruse gak ana Allahumma fir lahu nek kuwi ora nyukupi dalam arti rukunne ora terpenuhi berarti salat mayite gak sah. Paham gak? Iki salat wis iso kabeh ta nyolat mayit ya. Nek gak iso sampeyan tak salati. Cinta takziah minimal itu melok nyolati orang takziah orang tekota orang ngobrol gak nyolati orang takziah orang tekota orang ngobrol gak fardu dah ki meh ki podo mek rabi ki teko kerkoya tok guyon karo kancane ora malah nyolati ngono gayane seragam ireng-ireng lan ireng saiki lah ngono itu gaya-gaya karena kok nyolati mayite ora iso gak melakukan gak wis cukup wis ana sing nyolati padahal ora iso karena wong takziah itu yang paling penting yo tak wong takziah yo sembalan penting kita ziarah ini hasilnya yang ngerem-ngerem yang ditinggal mati. Tapi duga nih mayat itu ya penting. Tapi tak ziarah itu yo nyeneng nih. Ya, wong yang ditinggal kesusahan itu ben gak susah. Senang menoro yang duga nih mayat itu. Ya duga nih mayat iki yang wajib Allah maafir lahu karo Allah marhamu.
Takziah kan maknanya ngerem-ngerem. Ngerem ini maksudnya sing susah niku ben gak susah-susah. Tapi wong niku lek ngaji ya ngerti. Ngerti nanti takdir Gusti Allah wong itu kan kaya apa panggah bakal mah mati mati ini kapan mungkin lek wong itu lek sadar ditinggal mati ya susah tapi gak us sampai nemen parah-parah kaya orang terima ditinggal mati biasa maksudnya ya susah ya lupra lah susah ditinggal mati cuma sadar pancen wong itu kabeh bakal mati. Terus wong iku lek kena musibah ganjarane gedhe. Gedhe lek wis wong ikhlas nih. Tapi kok ngomong bojo wong rabi ra wajib ya. Wong ora wajib lho, kowe kan gak rukun Islam. Kayak mana David? Bismillahirrahmanirrahim. Jadi enak permainan itu kan main itu kan sesuatu kayaknya gunanya ya. Iya toh permainan dolanan itu sesuatu yang enak gunanya. Itu kan gak neng cara agama kan termasuk sesuatu yang gak dianjurkan. Tapi ada permainan itu setiap waktu dolanan itu dihadiri para malaikat. Di antaranya ketika suami itu guyonan dolanan karo bojone iku dihadiri malaikat saking senenge malaikat malaikat iki cara menungsono ya pengen rabi. Tahu krungu ceritane malaikat Harut Marut iki iya kan roh wong edok terus karo Gusti Allah kayak sahwat kan akhire kan iya kok enak menungso kok ra duwe sahwat iku kan bahaya. Tapi gak rukun Islam ngono ya. Wah, sikit neng omah doyak-oyak pae neng kene doyak-oyak pisan. Bismillahirrahmanirrahim. Paham ya, jadi dumjane tansiah iku paling ora melot dolati. Salat gampang. Lah umpamane nggih nek batur ya salat dhewe. Ora tahlilan gak apa-apa. Ya, jadi tahlilan iku kan ora termasuk kewajiban. Ya, jadi tahlilan itu kan orang termasuk kewajiban. Ya, orang mati kan wajib lah disolati atau orang ditahlili. Sehingga suwi sholat mayit itu kan enak tahlilan itu. Caranya gak ngerasa ini tahlilan kan rapopo. Di dewi harus sholat, sholat-sholat, baru sholat itu semua. Nanti gak popo. Ya, sholat pengen dungannya tambahin saidik ya rapopo. Intinya sholat itu. Ya, dong, kene-kene tambahin tahlil itu kan saking api ewong itu. Suma ba'da doa mongko ing dalem sakwise donga ya jitu wajib apa ayat kula yang to ngucap sapa man rabian halih apa iki kaping papat ngucap Allahu akbar kapan Allahu akbar takbir sepenempat wa ya kula nekamono sapa man birukne kran rukun asabi kang kaping papat wa rukun sabi iku assalamu salam kawariya kaya liyane sholat mayit akonuhu utawi gidi-gidi salam iku assalamualaikum lafad assalamualaikum maradhan kelawan sa'ambalan wa akmaluhu utai luwe sempurnane salam iku marwatai nirong ambalan wa ziyadatu warahmatullahi lan nambai lafad warahmatullahi wa kadzalan kaya mengkono warahmatullah wa barakatuh lan lafat barakatuh inda haji nunggu Ibnu Hajar kama kaya keterangan marro kang wis liwat apa mah wa ya ta'ayyanu lan dadi tertentu apa salam ba'dar rabi'ati ing dalem sawise takbir kang kaping papat. Jadi Allahumma ghfir lahu warhamhu awake kan bar takbir keempat iku maca wa la ta'tina ba'da. Kowe maca kuwi ora apa-apa, ora maca kuwi ya ora apa-apa. Doa iku sing wajib karo Allahumma firlahu kita.
ya. Bar keempat kowe langsung salam gak apa-apa, sing penting takbire genep papat. Minimal papat, mbok tambahi 5 kan ya ora apa-apa. Bar kowe takbirne bar takbir salam gak apa-apa. Tapi nek gak lumrah ngene iki mbok lakoni, ini biasanya bingung nih makmum. Makmum bisa ngeraruh kan bingung. Salat ding yo sing ada kan sing ngaji. Salat jenazah iki takbir ping pira to? Enggak apa ditambahi oleh enggak? Dikurangi oleh enggak? Enggak oleh. Dadi umpamane praktekne ilmu wingi imami nang omah. Ya daerah mbok tambahi nganti ping 5 ping 6. Oleh enggak? Oleh. Tapi kira-kira sing makmum piye? Bingung. Bingungne wonge oleh ora? Terus sing makmum piye? Bingung. Bingungne wonge oleh ora? Tapi meskipun ngalim, pakailah ilmu standar, standar masyarakat. Standar itu ya warai kaya rapi ya ra. Dan orang bingung nih wong, standar. Wah, ya panjang orang rukun Islam. Sholat jenazah ini kan ya orang rukun Islam. Rukun Islam kan sholat lima waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum minimal assalamualaikum. Ping pisan tok cukup. Nggih. Luwih apik ping pin lho. Luwih apine ditambahi warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ngono apik. Ya. Ditambahi ulama niku sing ora apa iku ora menganjurkan enggak usah ditambahi wa barakatuh, cukup assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sholat biasa ya. Meskipun kebanyakan sholat mayit itu mesti rata-rata tekan wa barakatuh. Iku ya apik tapi menurut Ibnu Hajar. Berarti enak pendapat yang lain, sakliyan Ibnu Hajar niku ora usah ditambahi. Nek kulo jarang gak tambahi. Dan salam iku harus yang terakhir, maksudnya sawise takbir yang terakhir. Nah, ini gini papat berarti ya keempat. Wala budaran kena ora via ing dalem sholat jenazah ay sholatin jenazah itu kese sholat jenazah min wujudi suruti sholat saking wujudi biro-biro syaratnya sholat rukunnya enak itu ya weh kudu ngerti gue ya mulai takbiratul itu ya weh kudu ngerti gue ya mulai takbiratul ikhram ya maca fatihah ya. Takbiratul ikhram niat ngadep bagi yang mampu terus takbir ping papat maca Fatihah maca selawat maca donga terus salam kuwi. Nah, saiki syarat-syaratnya apa? Padha karo syarat-syaratnya salat. Al wajibati kang wajib via ing dalem salat. Dadi padha mek salat biasa. Dramati piye? Ya salat iku ya madhep kiblat. Ya salat jenazah berarti madhep kiblat. Orang madep mayit, madep ke kiblat. Mayit itu kayak nguri orang apa-apa. Kayak ngarep ya orang apa-apa. Tapi lumrahe kan dikek ngarep. Bukan berarti awake dhewe salat ngadep mayit gak menghadap ke kiblat. Kayak nguri gak apa-apa mayit. Wajibe wong ge madep ke kiblat. Terus nutup aurat, suci sak terusé iku. Wayung dapun anten sunah kaki apa fi'lul mandubati nglakoni pira-pira perkara sunah. Sing sunah ya disunahne karo liyadene kaya ngangkat tangan, fitakbirati ing dalem takbir. Fitakbirin dan takbir tapi nalika takbir itu disunahne ngangkat tangan. Sing wajib munine takbir iku wajib ngangkat tangan hukume sunah kok salat biasa. Wa ta'awudilan maca ta'awud. Naam ya bener apa yen dapun. Layusanu ora den sunatake apa al-iftitahu iftitah. Salat mayit ora usah gawe kabirau, ora usah gawe iftitah. Iftitah ki akeh lho ya gak kabirau tok ya. Wa qiraatu surah surati lan maca surat. Enggak usah maca surat fat takbir. Guna ing dalem kene salatul jenazah. Wala butalan ora kena ora itu nare maneh mintar ilmu mubtilati saking ninggal pira-pira kang batalake. Ya padha karo salat enek sembatal ning li salat maring salat. Ya kaya ngomong terus gerakan sengake mangan, ngombe,
utawa berpaling dari kiblat, ngoten niku sembatal-batalnya juga harus dihindari. Nah, najis wal aula utai kang le utomo bisolati klanyolati alai ing atase mayit iku asobatuhu waris asobai mayit. Yang paling didahulukan nyolati niku sing paling utama ya keluargane. Waris asobah niku isine wong lanang-lanang. Anake, cara bapake, mbae, putune, tapi lanang-lanang kakak asobah. Azzukuru pira-pira kang lanang guna ing dalem kene-kene bab. Wa tartibuhum utawi urut-urutane asobah fil husli ing dalem ngadusi wa tafnilan mendem iku mazkurun dan tutur fil mutawalati ing dalem kitab kang luwih jembar kitab kang den jembarake keterangane ngadusi barang ya ngono nggih mendem ya ngono tapi ngadusi dek iki kan wedok ya wedok lanang ya lanang mendem ya lanang. Wa qallu tafni utai luwih gidik-gidik mendem al muhasili kang asilake lil wajibi maring perkara wajib iku khufratun luwangan taktumu kang iso nutupi apa khufrah ba'da tamiha ing dalem sawise nguruki mayit min antadharo saking yen to pertelo apa raihah wa tahrisuhu lan ngrekso mayit minah wisibai saking umpamane satu galak itu galak binatang buas antab antan bisu ya tambah nabasa yang basu tan basuhu saking yento ngeduk sopo sibak hueng mayit watak kuduhulan mangan apa sibak umayit. Jadi mendem mayit itu minimal tiga joglangan ya gawe ini lowangan sing lowangan itu joglangan itu iso nutupi utawa mencegah ambune mayit mayit itu lewis bosok kan batang ambune kan rawena ya, jadi oleh nguruki itu lewis bosok kan batang ambune kan rawena ya, jadi oleh nguruki itu paling orang kalau wae bosok orang mampu kan coba orang kan dulur orang mampu orang mampu. Senama di cikgu, senama loro. Orang mendem itu paling tidak binatang buas itu orang isong juga, orang isong dokeri. Okay. Itu mulanya lo jeru orang ukur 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 tak duruki enggak. Kan ada titik dia agar-agar titik, titik doyan lah ya. Dia agak kan cucu iya, enak kiri, tuan kiri, enak kucing. Nah, wajib itu dua perkara itu. Orang mampu aman sampai binatang buas. Fa'ilam yaknam, fa'ilam yamnahu. Mongko lamun orang nyegah ing mayit apa ilal bina angin bangunan dibangun ausundukin utawa pet ausundukun utawa pedi wajaba mengutawa pet ausundukun utawa pedi wajaba mengkewajib apa bina harus untuk. Seumpamanya iki lek gak dilepon dhuwure utawa lek gak diadai pedi iki gak iso aman. Ya, itu ya berarti wajib diadai peti, wajib dilepon dulu, dikai bangun, apa itu, dicor apa itu. Walayak filan ora cukup, apa albina umbangun, ma'inkanil kufri, sumertane kongange, apa itu, luangan, ya. Jadi dipendem gaya luangan, tak ewe cukup, dadak, apa itu, pendemnya ora jeru-jeru, tapi dicor dulu, ini gak boleh. Diutamakan nggae lowangan tok ae ora usah apa iku ora usah nggae bangunan. Maksud bangunan iki ditambahi boto di anu ngono lho ya ben aman. Tapi nek cukup dipendem tok utawa ngene maksude jane iso dipendem iku iso jeru wis aman ora di ora mambu ya ora apa iki orang dianu binatang buas dadak dek iki mendeme cethek wis cetheke gak apa-apa sebetulnya kok dhuwure dikai semen dicor gak oleh tetep diutamakan jeru tanpa bangun bangunan. Waya juzuran wenang liman maring wong
bisafinatin liman wong iki wong mati mayit ya mayit bisafinatin ing dalam perahu apa ilqauhu buang man nggih badha husri ing dalam sawise ngedusi man wa sholati lan nyolati alaihi atas man fil bahri ing dalam segara in ta'adara langin lamun angel apa dafnuhu mendemat mati ning tengah segara nggih gawa mimpi sholati ning kono baru digua gak apa wayah rumulan haram apa adafnu mendem fil fusaki ing dalem omah-omahan omah-omahan ing dalem jerune omah di annafiha krono saat temennya ikut tetap ing dalam rusak apa idkhalu mayitin lebokake mayit alal akhir ing atase wong liya qabla bilaihi ing dalam sak durunge amoe akhir enggak oleh mendem enggak oleh mendem mendem mayit neng kuburan seneng jerone kuwi jek enek mayite sing jek jek urung bosok jek utuh utawa ya jek gung aju gak oleh dadi nyampur mayit sing jek urung ajur urung bosok iku apa iki urung merotoli gak oleh temalane enek-enek wong ngeduk kuburan kok neng kono jek enek mayite wajib durukin nang gone pindah boleh juga ada mayite. Tapi nak neng kono ikut jeru ikut wes merotol, wes balung wes acur. Ia oleh di terus ni orang duduk balung ini dijikui, engkau waya mendem ini di pendemane. Di morne, ini gak bobo. Tapi nak kaya ini meng kasus tak turun acur, ya amoh ini gak oleh. Waktilah tu nisailan nyampuri wadon dirijali kelawan pura-pura lanang. Wadon lanang dicampur sak luwangan maksudnya ya wa adami man iharan ora anane nyegai nyegai fusaki arro ikhata ing ambu wa akmaluhu ta'ilwe sempurnane dafnu mendem iku iku ayakuna yang tono apa al-kubru kuburan iku wasian jembar ya saukang amot apa kubur man ing wong yang jiduhu kang medun sapa ngedunake sapa man ing mayit wa mu'inuhu lan kang nulungi sapa man ing mayit wa mu'inuhu lan kang nulungi sapa man ing mayit ya, dadi kuburan iku duduke jembar. Tadi enak sing iso medun iso nampani, kaya ngene gane dhewe dulu ya. Enak sing iso nampani terus ndelek. Ki ora dijeblok ning dhuwur. Iki sing paling sempurna jembar sakniki. Wayu dapulan den sunatake apa ayang ayang kuso. Yen to ayang alayung nakos yang ayang yang kuso yen to ora sudo. Sudo to ora kurang apa kubur. Anko matin saking sak detek wa bastotin lan sak pengawe. Jadi sak detek pengawe iki cara wong ngadeg ngene iki, tangane dikek dhuwur iki jerune kuburan iki sing apik sak meniki. Iku sunai. Wa ya utawi komatan wa bastotan iku arba'u wa nisfun lan kunjul separo. Sak petang dira setengah. Sak dira iku kira-kira pira wae. Sekitar petang puluh pira ngono ya. Iki ngantar waktu tangkulo piro ya gak sampai setengah meter satiro coro tiga setengah meter berarti betul coro petang piro setengah ini sak rong meter setengah ini kejeron wis jeru banget ya. Gak sampai setengah meter satiro ya kapat setengah ini berarti yo wis rong meteran lah. Pemater penjul hati ya, dah itu sengapi.
jerune kuburan. Walau li sogirin senajan kedue bocah cilik, meskipun mayite cah cilik jerune. Samono. Walah du tae luang landa fis tae luang landa fis sulbati ing dalem bumi kang atos. Wasiku lan cempuri fi wairiha ing dalem liyane solbah. Wa tawsi atu humalan jembarake lahdu wasiku lasiaman apa maneh inda roksi ing ing dalem sandi apa nali apa ing dalem sirai mayit wari jelailan sikil lorone mayit diam diyum kina supaya kongang apa watu uhu nyelehake mayit karo giin kaya wong kang rukuk wa rafi sakfa himalan ngangkat payone ngangkat payone siku karo apa iki lahdu. Dadi kuburan iku enek semu, kuburan iku enek semu dikake ruang landa enek sing dikake cembu semburu iku rada bedane ruang landa itu sengerong bagian kulon ya pinggir kulon ya kuwi. Nah, cemburi itu biasanya nang tengah utawa pinggir tapi orang rong tapi mengisor wih ya tak? Ya. Kuwi lah iso dia digawe jembar, jadi posisinya iki sikil karo sirah iki ben kaya wong sing rukuk ngono kae. Iki rada rada iki dirodokne nekuk sakdi. Sikil karo sirah. Wajib lan wajib idza unzira nalika den temurunake apa almayitu mayit alqabru ing kuburan apa tau jihu ngadepake mayit kiblat wajib didepne kiblat lon sirahe kek lor ya sirahe kek lor berarti diiring iringne ben madhep kiblat ora di lumahne ane lu dicengkali ge lemah sing dibunderi ge jenenge gelu wasatu fatkillah dilan nutupi apa ge lawangil luang landak alal mutamati ngatasé kaul kang mutamat dadi dhuwure landak iki ditutupi dikai blabak biasane ya ta wayusanu gak langsung duruk ngono mboten meskipun luang landak iki kan nggih cara duruk kan sik rada aman ya ta. Tapi kan akhirnya yang jenenge lemah kan mesti ora lagi enak penahane tetap mlebu iku ya. Saya suwe kan mlebu akhirnya mayite lesem ya. Kok mana lah lemah-lemah mlenyek pas rendeng iku. Wa darake wajah mayit wa yadaihi lan tangan lurun mayit li jidal kubri maring temboke kubur mujafian hale benggang. Apa iki kan? Dibagi hiya kelawan sekabehane mayit karogi kaya wong kang rukuk. Piye iki? Tangane karo wajahe iku disandekne nang temboke, temboke jadi lemah. Jadi disenggolnya cara madhepe rono iki disenggolnya sebatas kene ya toh tangane yo ngono ya toh tangane yo ngono tapi tangane kan nang jeroane iki ya wae nang jero gak ditokne sing dibukakne wajib toh tangane ngene berarti kok ngene padahal kan dianu ngene ya sedekep ya. Yes, wajah itu aku rano kok rong tahu. Diusahakan kaya wong rukuk wa dhahrihi lan geger mayit binahwi labinatin umpamane boto mentah. Geger ngene iki ya dijagang dikai kuwi. Lemah sing dibunteli kae. Wa watu labinatin lan nyaleh boto tahta roksihi ing dalem ngisore sirai mayit ya dikai. Halo, apa itu? Gantale iki botol.
kene kaya botol. Lah anu awak dhewe nek kaya gelu di gulune ben gak lumah ben tetep miring, gegere kene iki. Tapi iki ning isore dikae botol mentah. Lemah botol. Wa idza'u khattihi. Apa iki to? Nyelehake pipin mayit ilaiha maring labina. Pipin dibuka. Au ilal ardi uto maring bumi. Dadi lek gak dikae botol mentah langsung lemah. Wa yudkhilahu lan yento nglebokake ing mayit sapa witir wong kang ganjil salasan kelawan telu au aksara tolak akeh. Dadi sing mlebu sing nampani mayit iku diusahakan wong ganjil telu minimal telu utawa lima sak teruse. Wa qaulu bismillahirrahmanirrahim wa ala millati rasulillah lan ucapan bismillahirrahmanirrahim wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam hidungane pas nadungane pas nalika ngedhukne mayit inda dafni nalikane mendem lima krono hadis waroda kang tumeka apa mak annahu sak temene lafadz bismillahirrahmanirrahim wa ala millati rasulillah iku amanun ngamanake min adzabi saking adzab arba'ina sanatan arba'ina ing dalem 40 apane sanatan taune. Dadi nek mendem mayit umpamane mayit iki kudune disiksa mbok wacane kuwi bismillahirrahmanirrahim wa ala millati rasulillah iki selama 40 tahun dia aman bar kuwi yo diajar. Wallahu a'lam. Terus ya.